Warase koyo ngene mbok arani gendeng. Aduh. Lah iki. Sampane piye to, Bos? Kok koyo ngono iki? Iki meragatku entek akeh lho. Demi sampean ki Mang Yohan. Lah sing ngongkon kowe ngetok ragat gek ya sapa? Lah dalah, manto. Lah terus ki. Kon ngapakne to, Ndut? Wong yo mundak ganteng kok. Wala raimu no. Tak rewangi ndasku tak buthaki kaya ngene ya mergo nglabuhi awakmu to, Bos. Lah terus sing ngongkon kowe buthaki ndasmu ki ya sapa? Lah dalah, tenan to. Terus piye to, Bos? Bos. Ya wis lek ngono jolono separo-separo ngono lho. Piye? Separo? Yo mangan coro kono to. Kandik mang aku mbok kon mangan ae to. Aku lho wis wareg, Bos. Dadi piye? Mosok sampean mau ngijoli tenan? Sing ngijoli apa tai? Aku ora butuh tombo, Ndut. Lah nek kowe gelem gawe tombo awakmu dhewe. Mati tenan aku. Ya wis jangan pira-pira ngono lho tisane aku. Aku pengen karuki nemen-nemen ngono lho. Mas. Sing nangis si Jani sapa to? Kok gerung-gerung kayak wong kepaten ae. Bos. Wijane sapa to? Kok tobrute rami? Ya mbak iki Ndut senambani aku iki. Makane aku mau mbok golek nek tombo. Celaya kowe wis mari. Dibari tambane tobrut to. Patrah kowe kanca asu kok di. Lho, Mbok. Lah dusun kabeh nyapa e? Lah rumah samu duit 3 juta mengkondi. Wong bondone mboke lho. Sing bejaji mek karek kuwi tok le. Kok geding aku. Walah ngono to. Matur suwun ya, Mbok. Iya le.